Ngene lho. Berarti penting Wong sugih lho. yo pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Pasno dadi antarane aku mbek awakmu ki saka Aku wis ngomong pertama to aku gak patek iso. salat kurang dek salat gendeken salat jane delok lambemu wo lailatmu nyekeh marai kok grip aja neng sawah Pitik-pitik dadi kurungi ngono lho. dadi wong urip aja susah-susah Wong jek cilik sregepo ngaji. Munggahe Cak Komet lagon sore-sore padang bulan. Monggo Cak Komet CS yo sore-sore padang bulan. Ya, iki Cak Komet CS nah. Sugeng dalu, sugeng pinanggih, Mas. Nggih, wilujeng dalu menika Mas Kangko. Nggih. Alhamdulillah niki ora rugi nek sewengi ngipi lho kula. Loh, ngipi napa? Kula ngipi ndek dalu niku dicokot ula, jebule panggih jenengan lho sakniki. Ulone aku ya. Modok ulane lanang. Nggih, alhamdulillah panggih teng mriki. Nggih. Derek tepangan menika mboten jarak. Ora jarak. Mboten jarak. Niki kan Mas Komet. Ya. Terus kula niku rencang kawak. Hah? Riyen nggih tunggal kuliah, terus kanca nyambut gawe. Ah. Niki Mas Komet kan ngasto teng guru. Ah, bener guru. Tenaga pendidik. Betul. Alhamdulillah kula teng Migas nggih. Wah. Nggih. Migas napi bagian hidral LPG ya Mas ya. Hidral LPG. Wah kuwi jenenge dodol LPG nek wis kok. Oh, migas kok bagian itu. Tapi kan padha jurusane yo padha Pertamina kok ya. Ngomong teko migas. Lah terus Ya biasa kula bakul LPG ngono wis ya beres. saru to kalangan ngene iki paling ora dhuwur-dhuwurno ngono ora ketang omahe nggo tosar uga telu. Iki sing nonton kuwi ora mung piyai kene tok sak dunia nonton. Niki Jelas siarke YouTube di Jalan Indonesia penontonnya meh 3.000 penonton. 3.000 penonton. 3.000 penonton. Wih, 3.000 penonton sing nanggap piro ki Mas? Siji kok. Ya Pak, Haji tok iki. Pak Haji sapa ya? Kan ora ngerti. Lah kowe takon lali berarti. Kok lali piye? Pak Haji sapa? Lah Pak Haji Muhammad Wiyono. Lah, eling to. Eling kene kok namung lali, derek ya. donga nika. Nggih. Anu niku Mas Kangko. Ndek donga pripun? Kula dongake mugi-mugi wis awake dhewe ditimbali mriki mugi-mugi Pak Wiyono sak sampune wayangan dalu punika niki acarane napa ta? Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda diengkulmu. Karuan nganten kok tekon lho. Loh, aku ora paham ning kono mau nek dekor kuwi mau ki acarane nganten berarti ya. Nganten. Nggih. Ning bertepatan 28 Oktober kuwi hari Sumpah. Sumpah Pemuda. Sumpahi pemuda tenan kok ya. Lah iya. Lah nggih, kula dongake sak sampune tasakuran dalu punika Nggih. mugi-mugi Pak Wiyono Ah, mugi-mugi enggal saras, sehat. sehat, terus rezekine lancar. Nggih. Dasare niki bos material gitu. Nggih. Heeh, lah nggih mulane bengi iki awake dhewe ditimbali mriki Mas Komet. Niki kalian Kang Mas Kangko. Nggih. Wis duwangu mboten panggih ya. Dangu ya tau petuk. Gak. Lho lah iya. Ya lagi iki yo Ora ngerti kowe iki sapa ayo ngono. Oke, dipun tepangaken. Nggih. Kula menika paring nami Yono. Weh, Cak Iyon. Nggih, kok Cak Iyon piye? Lah Yono ki celukane Iyon. Nggih, Yono ngono Oh, tok. alah Yon. Oh iya. Mau jane apik sing jeneng sijine. Sijine sapa wong enek ya kuwi kok. Masa Iyon tok ngono kok. Yon ngene sapi. Wah iya yo ngapik. Lha kowe wis ngomong pur. Enek sing ngrasane. Piye? Sing siji kok ireng. Biasa. Ora apa-apa to ireng ki Nggih malah awet. niki ireng nembe kok. Lembe piye wis kae deknane yo ireng ngene iki Gak kok. sore mau sambar bledek terus ireng. Kok ora kok kowe iki bagianmu kene lho ya sekali-kali iki ya omong-omong. Matur nuwun nggih Pak.
Napa? Lah pun dijak. Lah. Kuwi saka kersane benjane Bapak Haji Muhammad Piyono saha Ibu Aca Hili. Lah nggih. Nyuwun Cak Komet sing ngregengke dalem menika kalian Mbak Elisa. Nggih. Karo Cak Iyon. Nggih. Nah, rak yo ngono. Alhamdulillah derek udu. Kok udu? Donga, Mas, donga. Derek donga niki ngantenan. Nggih. Berhubung ingkang gadah damel Pak Haji menika rak bos material nggih nggih. Nggih. Bos beras nggih nggih. Nggih. Lho kok apal sampean? Lho apal kula. Pokoke wilayah daerah Ringrejo. Iki Ringrejo, Mas. Sing ringing rejo mriki. Nggih, Lah niki sing sinangkap ngono. 2 desa. Kok rong desa? Lah kono tulung. Lho, kono tulung Tulung Rejo, sing kene. Ringin Rejo. Kowe melok tulung apa melok ringin? Melok ringin ya sementara. Lah iya sing bayari soal kene. Ngantene ning kene. Lah kowe nek arep melok rono ya melok wit gedhe kae. Kaya Didongakno piye Mas Gomet? muga-muga dadi wong sugih. Aduh, ya ampun. Ora sah mbok dongakno. Pak Wiyono ki sugih wis. Lho lah yo ndongakno cekak ngono tok beres ya, Pak ya. Ya ora ngono to, Met. Ora usah teko ndi-ndi. Didongakno ki sing apik-apik. Donga kok ngomong sugih Lho ngono kuwi tok. apik lho donga sugih. Sugih kok apik iki lho. Lah piye wong apa-apa duwe ya? Ya paling dongakno. Lho ketanggapan rene iki nek gak mergo sugih ra iso lho. Pak Kangko teng mriki nggih dikangken Pak Wiyono to? Betul. Nek dikangken mesti budal diopahi to nggih? Nggih. Lho, wong sugih kuwi jek apik wong pinter, Met. Ya. lho, wis apik wong pinter piye? Wong pinter ki dibutuhne wong akeh. Contone Mas Kangko. Ya, Pinter napa mboten? pinter. Nyatane dadi dalang. Ya, ning pintere Pak Kangko. Iya. Dados dalang pinter. Nek mboten gara-gara wong sugih sing nanggap ora iso. Lah, ngono lho. Berarti penting Wong sugih lho. ya pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Contone Pak Kades. Terus perangkat desa enek kami tuwa jaga boyo sak piturute. Dadi pegawe. Dadi pegawe kuwi nek ora wong pinter ora iso. Lho aku ora mergawe ora apa-apa, Mas. Wis sugih kok. Lho piye to Ngapa becah? kerja? Iki lho. Ya ora sing penting ilmu sing pinter ana unen-unen. Piye? Carilah ilmu sampai negeri Cina. Kuwi unen-unene ngono. Wis iki kebacut. Bacot piye ta? Lho kowe teko Blitar nganggo Google Map kok teko Cina lho. Kok kemajuan omongane. Wong sampean lho lagi dijak tanggapan kutha Siti. Teko Kediri. Enten tumpukan putih-putih. Tahu Kediri jare. Wong herbal kok tahu. Tak kira tahu petis ki mau. Ih herbal. Lah jute wong ya do ngrubung ngene tak kira nyuwili siji-siji kok. Dongakne saking bos material kok gampil. Piye? Saged didongakne kangge mantene saking napa kemawon kang saged dipendet saking material. Contone dagangan kuwi mau. Nggih no. Wonten koral, semen, pasir, palu. Saged niku dikit. Nggih ndongakne manten. Nggih no, Pak. Piye piye piye? Koral Koral tegese? kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Itu nganten. Ora nyono bocahe kaya traplu ngene lho modele kok ya. Rapi apa obat pilek. Lah iya, kuwi sing Kanggo pisanan nganten koral. koral. Kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Koral. Kuwi sing penting wong loro padha senenge, padha kompake. Nek wong loro padha kompake insyaallah menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah kuwi mau. Ciri coba. Mbah. Tak tapuk lambimu Iya diyangi kok. Wong ngene kok ya nesu lho. Iki Terus pasir, pasir. semen. Oh semen. Semen iki turut Ya awor. Durut oh ya. Pasir karo semen ki andhe Ya, iki. Ya semen, semen, semen. Tegese apa? Pasir sik apa semen? Semen iki duweke enake lagi 50 soalé. Iya ya. Ya semen sik, Semen pasir somben. hubungannya muga-muga tidak untuk sementara. Nah, itu semen. Muga-muga hubungannya langgeng. Langgeng dan untuk selamanya. Amin. Ngono dari kata semen. Semen. Ngono. Pasir. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang serasi. Pasir. Pinter tenan sing guri dhewe. Palu. Palu ki atos. Lho, piye to iki yo diartekno jaro dosa iki apa ngono lho. Lah iya. Palu. Palu kuwi atos lho. Dadi penting sing guri kuwi. Nek gak atos kanggo nganten utaminipun nganten lanang kuwi percuma. Alah, ya apa to. Kudu atos Mas, aku kadang-kadang jamoni ya. Kudu atos. Mulane yo dikeki semen karo pasir mau ben wis atos. Ya ulet.
Lah ya ki harapanmu ngono ya. Nggih no. Iki muga-muga Mbak anu Mas Mbak Putri kali Mas apa? Femas. Mas Femas. Nggih. Iki menawa sampean kuwi duwe tip wong omah-omah iki paling ora ki ya. Tip kumpul napa? Kompo ku diengkolmu kono. Maksude tip sing marai iki muga-muga nganteni ndang kagungan putra duwe kagungan putra lho. Wah, kula pun cerita tok. Pak Kangkon iki mun kula paringi tip. Akhirnya berhasil. Tangga kula nyen sewu. Niki omah-omah rumah tangga niku pun 7 tahun mboten gadah anak. Mongko anak niku kan penguat rumah tangga, hoyote rumah tangga. Ibarat pintu ki kudu enek kancinge. Lah betul. Kuwi mulane ki wong omah-omah kudu duwe tip. Lho, duwe anak kok duwe tip piye to? Ngono. Lah ya piye amri iso ndek anak. Amre iso ndang bobot ki sampean. Lah iki yo karo ndongakne mantene sing lawas. Mas Wintamai karo Mbak Ulya ki 2 tahun rung kagungan putra. Muga karo tipmu ki kok iso duwe putra. Muga-muga ya ta. Nggih. Ada 2 cara. Cara yang pertama yaitu dengan cara medis, yang kedua cara alternatif. Niku penting. Enek carane enek loro. Nggih no. Sing pertama cara medis. Kuwi diterangne secara medis, kuwi contone. Medis kita bisa konsultasi ke dokter kandungan. Sampai ngerti dikasih obat-obat penyubur. Ya penyubur. Nah, bisa hamil. Itu secara medis. Konsultasi karo dokter kandungan. Betul. Kuwi secara medis. Sing nomor loro, secara alternatif. Lah kuwi lho. Alternatif biasanya biayane sing murah, ngono lho. Murah, Mas. Alternatif kuwi contone diurutno. Berarti diurut awake terus sikile niki dukun anu ngono ki tukang urut ngono ki ya. Oh, repot ora usah. Lah diurut iki piye maksude awake iki diapakno urat-urate dikencengne? Ora usah, gak usah repot-repot. Diurutno dadi aku sik apa kowe sik. Dalange diurutno yoga-yoga. Endi sing ngepasi? Lah terus ae. Sing pertama mang medis lewat dokter konsultasi. Apik kuwi tipmu. Iyalah ya. Sing nomor loro diurutno. Kok kono? Sampean sik. Kowe sik ya iso. Kono sik. Aku sik ya iso. Lah kuwi teko kono gak diurut apa piye kok iki? Kubeng lo kabeh kok ya. Tip kok wis muga-muga nang gadah anak. Nggih, wis didongakno mugi-mugi berkah, kersane tambah berkah. Nggih. Kala wau pun diaturke Mas Kangko sholawat badar, muga-muga awake dhewe iki ya iso sholawatan paling ora. Kowe jemeten-meteni lho, aku gak tau selawase karo Pak Kangko sholawatan lho. Lho, sholawatan maksudnya awake dhewe sholawatan ngono. Iki mumpung enek komplit kanca-kanca. Ya. Ayo pancen wayang ya mesti dikompliti to. Lho, piye to maksudnya iki awake dhewe menyanyi sholawatan kok diringi kanca-kanca ngono lho. Iso tenan, Mbak? Duka. Aku ya ragu. Apa to? Sholawatan Bisa. Kene iki ketua jamaah tahlil kok. Wah iya. Monggo Cak Yon. Oke. Suwaru ngono iki. apa-apa. Anu jenenge kan Yono. Iya. Kontino. No, Apik no lho kita. No wong nggon aku bupuk ae. Lah Cak piye? Selawatan sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Pas no, dadi antarane aku mbek awakmu ki Aku wis ngomong pertama to, aku gak patek iso. Iso wis to. Sholat kurang dek. Sholat. Gendeken. Sholat. Jane delok lambemu. Wo, lah ilatmu nyekeh marai kok. Kaya ula dumung lho rumah aku. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Gak lanjutin. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Guri cok dawa wuni kabeh bareng lho Met. Wedi ya guyon. Ora apa-apa kok salah ya ora apa-apa kok ya. Sing bareng ya. Nggih. Sareng mengke nganggo terbang apa nganggo apa? Anu terbang mawon saged miber. Lho, terbang iki lho bunder iki lho kulit. Iki jenenge lembu sekilan ya iki. Kok sekilan lho. Lah kok lembu terus mau sakilan ini kayak lembu sekilan to. Iya. Assalatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah.
Dal. Aku sing utang kok ya. Ya. Kok nesunan ya? Aku sing ngadol kowe kok sing tuku nyok ngono lho. Dijak ngomong kok angel ora kaprah. Ora ndek duwe ya. Lho ora duwe dhuwit ya ngubeno BPKB apa piye. Magrib aja ning sawah. Bener iki. Terusno. Terusno. Magrib yo bener to aja ning sawah ya Pak ya. Bener. Magrib iki wayahe ning masjid kok. Lah, nek saiki sume udan sambar bledek e. Magrib aja ning sawah. Betul. Kowe tak suwek lambemu lho. Kudune piye ta? Ya kowe sing gawe parikan. Aku ora mau ngomong isik. Lah di mangne mobil tak omongi ngono. Lah kene wong turu kok diomongi. Aku iki gampang lali kok. Elengku yo pitik ngono tok. Lah ya pas pitik bener kuwi pitik. Eleng pitik kuwi bener. Pitik magrib. Sak iki pitik kuwi kok pitik magrib mek apa to? Pitik. Nah. Ya. Bener. Eleng ya? Eleng. Magrib aja ning sawah. Pitik dadi kurungi. Dadi wong urip aja susah-susah. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Sholatullah salamullah ala Tuha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib aja ning sawah. Cendela aja oleh ngowo. Dadi wong urip aja susah-susah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Sholatullah salamullah ala Tuha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib aja ning sawah. Lampu disumetono. Dadi wong urip aja susah-susah. Limang wektu do lakonono. Limang wektu do lakonono. Magrib aja ning sawah. Wayah udan lereno liwat. Dadi wong urip aja susah-susah. Krungu adzan ayo padha salat. Ya terus ya. Magrib aja ning sawah. Bocah pinter kok. Magrib kok mulai terus. Dadi wong urip aja susah-susah. Aku iki wis rada murus. Magrib aja ning sawah. Ayo Ijek magrib ijek ngombe jamu adai timbul. dadi wong urip aja susah-susah. Cangkemmu ya manengok. Magrib aja ning sawah. Ora magrib ya ora apa-apa. Dadi wong urip aja susah-susah. Pasangan malah bingung no utek. Bingung no utek. Walu dhewe. Bingung no utek piye? Kowe penak karo magrib tok. Kancane ngantek mbledos pikirane. Lah kowe iki jere wong sing tipe wong cerdas, wong lantip. Isae kapan?
lah kowe gur magrib karo mburi apa mau? Dadi wong urip aja susah. Loro tok lho lah kene mbledhos e. Ngono kok bingung wong berarti kurang lantip kowe. Kowe nek kurang lantip mulane aku mondok ben pinter we. Apa? Mondok. Canggon kowe mondok padha goblok kabeh. Kowe aja sembrono lho iki. Aja sembrono lho. Mondok surpring Ning pondok pertanian. Pesantren kok lali aku. Pondok pertanian. Lah ya ning mriki teng daluhur Pak Wiyono aku wis gumun lho, Met. Ya, Pak. Pagri apik kaya ngono. Oh, soalnya material kita Pak nggih. Betul. Material. Daleme gedine ra kaprah. Wah, jan iki tipe-tipe rumah anu Eropa. Eropa, Mas. Eropa ngene iki gawedi. Wis pokoke sing ning jero upama kowe ndek omah kaya ngene iki piye, Pak? Wah, tak dol. Lah halah kesebut dol. Omah iki lho ning jero. Wah, berani tapi apik. Lah kowe muni upama kowe ndek omah kene piye tak dol aku ngono. Dhuwur plafon. Ya. Lampu. Lampune gawedi mondelong apik ngono, Pak. Ala nggon kowe enek. Endi? Bunder gedhi. Apa kuwi? Omah tawon. Emeh padha karek drop. Drop. Ukirane ya apik. Nggonanmu apa enek ukiran kaya ngono? Rata, Mas, ukiran saka ke mumet guys. 4 apa 8 saka ke. Lho, iki ukiran langsung Jepara dari Jepara. Jepara aja kurang terkenal. Iki langsung diukir rayap. Dadi Oh, apa kuwi jenenge diukir rayap ya dipangan rayap kuwi kok iso. Apik. Apik apa kok ya bengi iki delok masyarakat mriki kompak. Nggih. Sing ngarep do ngadeg, sing mburi do lungguh, berarti sing mburi gak enek ya to. Ngawur. Kok ngawur piye kene iki nyatane kompak-kompak. Nggih. Sinomane ya apa ki cekatan ning mburi. Cekatan. Awake dhewe lagi beleng diaturi langsung monggo Mas Dahar. Nggih. Saking cekatane cek. Iya. Terus kuwi bar kuwi kopi. Kopi urung diombe genten rokok. Iya. Lah giliran aku bar macake tak delok wis gak enek saking cekatane digo mlebu neh, men. Wah, berarti urung sampe mok senggut. Babar pisan ya lagi banyu wis. Yen sewu Pak Kangkot terus terang niku wau kula iri. Apa? Mbak, niki bintang tamune ra enten, Mbak. Mbak Lisa. Nggih. Kok iri ngopo? Mbak Elisa dugi bleng. Wah, Pak Aji Wiyono Bu Aji, putra-putra sedaya wah padha foto. Oh iya iya. Lah kula teko iki sapa? Lah kowe ndek awan wis difoto ngono kok. Aku jane sewi rong foto. Berarti wajahmu iki kurang familiar. Nah, ngono lho. Lah Mbak Elisa kan sesuai dengan kemauan Pak Haji karo Bu Haja. Yo pas ngono. Wong kene iki lho apa nek sing kenal karo kowe? Lah nggih, mati niru kula teko ngriki jane kula dandan. Heeh. Pun model ngeten niki terus medun mriki mesti enten sing ngecak foto. Ah. Lah kula kan katokan cekak langsung blusuk ngoten. Aja dolanan kono le. Dikira bocah dolan. Lah iya. Tapi yo ora usah dadi ngopo. Gak apa-apa. Tapi Pak Lurah kala wau Pak. pangke teng wingking. Oh nggih Pak Lurah. Heeh, mau ngrasani. Rencana ki arep digawe, nek gak kleru ya arep desane kuwi arep apa ki sedekah bumi. Oh. Heeh, ngrasani ki mau arep nanggap Mas Kangko. Heeh, dagelane aja percaya kadang-kadang ora awake dhewe. Lho, ora to Mas. Lurah iki Oh, apa? enggak no. Aku njaluk nomor tok ngono tok. Iya teko memper terus dihapus kok. Pak Lurah ngapunten guyon lho nggih. Nggih, wes dianggap Nggih, nggih. Lah genah tanggal 22 yo karo awakmu. Nggih, alhamdulillah. Ngangge kuning lho somben. Kuning nggih. Kuning no Golkar hari ulang tahun Golkar nang Madiun. Gak duwe. Heh? Gak duwe. Tuku no. menyesuaikan dadi acarane apa. Ngangge Golkar to? Golkar. Kuning. Kuning. Anu panjer sik tak nggo tuku anu sik. Terus golek eventmu lho. Iki mau kan ya Mbak anu Elisa. Mbak Elisa kan ngajak Oh, foto. ibuke. Bu Ediang Udu. Sing derekne Mbak Elisa. Lah ya mboten. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh nggih nggih. Iki kok kaya bodoh salaman terus. Ya ora apa-apa kudu nrimo ing pandum. Salaman rutin ya. Nek Mbak Elisa mau mlebu sing nyalami ya sing digawe. Sing digawe. Terus Pak Lurah, Bu Lurah salaman kabeh. Nggih. Lah kowe iki enek iki ya mbok ditampa iki. Ya tak syukurno. Lah mbok syukurno piye syukuri. Iya ya. Lah disyukuri kok disyukurno. Baruri ya, Pak, ya. Met, Nggih, iki engko
jekne bintang tamu wakil men. Oke nggih. Kejaba awake dhewe engko sing lagi anu niki Mas Kangkon nimbali pinten dagelan to, Pak? 18. 18 begitu, Pak. Akeh men. Lha iki awake dhewe cetha kok. Haji Wiyono nika rak tiyange dono weweh. Heeh. Seneng sedekah lewat nyenengke para tangga-tangga. Wingi sing diarani dana rasa. Nah, niki kan nggih wara-wara niki lho anakku wis payu. Lha ngono wis dadi nganten. Mula niki nek mboten klentu Mas nganten kalih Mbak nganten ajenge nderek mriki suka parisuka. Oh ngono. Kalau wau wonten ngoten. request lagu. Apa? Wau kula dibisi anu kalih Pak Kajiyono. Wae kula seneng sampean nyanyi dangdut Mas. Oke siap lho terus kula terus diamplop. Iya. Kuwi tenan apa ora? Upomo. Oh alah upama. Amplope Kagetku kok ning jero ki ra enek popo. amplope upomo. Upama. Pancingan. Iya. Tenan to? Nggih. Mangga dina panggung to. Nggih, Mas Kanten kali Mbak Kanten siap nggih. Putih Mas. Nika pun siap. Oke, monggo Mbak Kanten kali Mas Kanten monggo katuran dengkar saking Palenggan. Monggo teng pepanggungan. Ya di MC ini to, Met. Pripun? Di MC ini no. Nganten nih. Heeh. MC Mau nganten ya nek metune ya ana MC ne kok. Nah, MC nganten sapa ora? Berik. Nganten. Iya ya. Ibu MC ini dangdut po nganten. Karepku baik ngono. Oh iya wis saisamu. Berik penonton. Penonton kok penotron. Penonton. Kuwi lak sone api. Lah nek kuwi sone Iki sone tanggaku kae ya. oh sing kurangan setrum Akhir kae. malam Jumat minggu tahlil. Setrum entek. Baik para penonton di mana berada. Seperti pada karbata pada hari yang sangat spiritual untuk Anda semuanya. Ada salah satu Nganten salah satu. Wah kayak terrible tok. Salah satu. Ayo. salah satu Nah, bintang tamu yang sangat luar biasa. Selain ada deretan bintang tamu, ada juga manten yang akan hadir di tengah-tengah kita. Ada siapa manten berdua? Bersama kali ini kita panggilkan sama-sama putra dari Bapak Haji Wiyono tentunya. Kaget aku. malah guyu ae. Lu pancen nem sendang itu yo ngono. Yo tapi nek kakean yo sak. Mas Kanten, Mbak Kanten, monggo sepatu to. Monggo Mas, Mbak Kanten. Sekedap. Go. Ya. Monggo Mbak Putri kalian Mas Pemes. Mas Pemes monggo kali Mbak Putri. Ayo Mas. Yo. Cek tena wujud. Rio Rio. Niki kalau wau pamundutan. Nggih. Mas Komet kersane nyanyi dangdut niki khusus Mas Komet dalu punika Nggih. diutus nyanyi mawon sing dangdut lho Met. Dangdut.
Wis rasa ngomong nek dangdut urusanku. Lah iya. Iki jenenge anu Mas, Kemet karo Cak Yon. Pripun? Iki saka lek mendhi ngunduh manten to, sing kene sing kakung lek ngunduh. Nggih. Saka tembung ngun karo nduh, undang tangga temparo duh iki tegese nduduhne. Lah. Lah enek cah wedok nang kene kuwi berarti mantune misalnya Pak Haji Wiyono. Pak Haji Wiyono. Nduduhke gen roh kabeh iki lho. Garwane Mas Femas. Nah, niki ceritane iki anu Boyong Putri. Eh? Boyong Putri. Iki dunung apa ora to jak omong Boyong Putri. Enggak. Boyong ki maksudnya Mas Mas. Ya. Niku kan anu apa ki di dadi nganten Dadi nganten. kali Mbak Putri. Ya. Lah iya. Lho lah iya. Iki diboyong rene. Oh ngono. Iki dunung apa ora? Maune nang ndi? Lho, sing ngerti sapa kok iso ya maune ya ning Dadi kata diboyong kuwi lak ya maune kok dari satu tempat ke tempat yang baru. Mas Femas, daleme kan mriki putrane Pak Wiyono. Nggih. Sing Mbak Putri daleme ono. Ngerti ta? Aduh ngono. Ngantang. Ngantang. Ora ngerti kok. Ngantang napane anu Mbak, anu gardu niku. Pos kampling niku. Sampeyan ngerti Indomaret? Lah iki masuk. Lho Indomaret ndi wi? Wis pokoke golek Indomaret, mosok sak ngantang. Wong golek alamat kok ngawut ae kok ya. Menyanyi Mas Komet. Nggih, nek anu ditangkleti riyen mbok menawi ada permintaan. Oke, kan nika Mas Femas mungkin ada Mas permintaan. digandeng Mas, nganten baru kok digandeng wong aku sing lawas ya. Masa kowe karo bojomu ki gandeng terus. Tak gandeng terus ra tak gandeng wah tekno apa-apa. Lah kok ngentekno apa-apa piye? Ya sak enenge dijupuki kok ya. Oh, bojomu ki anu tanggan apa ki panjang tangan to? Gak ya umum. Lah ya umum maling to. Kuwi lho mikir nang burine kuwi lho, kon ngendikan Mas. Mas bagaimana kesan dan pesan menjadi temanten baru ngono lho. Nah, pripun pesan dan kesane jenengan ku rumaos seneng terus getun napa pripun ngoten lho. Nggih seneng. Seneng nggih. Nggih. Niki pilihane piyambak to? Nggih. Wah, jan luar biasa. Berarti sampean ki lelaki sejati. Menika pilihane mbake yo ayu. Pol. Berarti pilihane dhewe. Nggih. Ngenten Mas Komet biyen. Sauran Pripun? utang kaya bojomu ya. Sauran utang. Ijolan gabah rong sak ngono terus dijoli bojomu kae. Iya. Ora sanes ngono kok penyataan. Pesan dan kesan ngoten nggih. Di semoga pengene putra pinten? Kalih mawon. Kalih mawon. Terus Mbak siapa tadi? Putri. Sampean kalih. Mungkin nak dereng dados dangu kabar-kabar lho Mas. Kenapa? Hubungane Nah, apa? mungkin tip kula kan lho ngono. Wah lah tiba kon ngurut lembut no kowe iki. kok. Kabar-kabar ngono. Pengene putrane kalih. Nggih. Mbake nggih kalih ngoten nggih. Pengene menika Mas Komet nyanyi lagu napa? Mungkin ada permintaan. Request jenengan. Oh, penyanyi dhewe kok. Lho, nyanyi Lho, dhewe. Mas nyanten iki penyanyi kok. Ya Masa? Mas. Sanes. Oh mboten. Sanes kok. Biyen. Kemeroh. Mengki nek kula nyanyi jenengan Mas kalah aku kan sekali. dia aku ngamuk lho. Mas, satu nada Mas. Nada satu. Niki contoh nih. Ya. Dia lelaki. Aku lelaki. Engkau pun lelaki. Bahkan kau lelaki. Tukang soteng lelaki. Yoko lelaki. Mas ini lelaki. Bapaknya ya lelaki. Wes dang laki kabeh. Lah kowe iki ngomong kabeh aku lelaki kabeh lelaki. Masalahnya aku nadane hafal kata-katane. Ora hafal. Ngono ya rasah nyanyi kuwi kok. Kuwi mah lagune sama to, Met? Niku. Heeh. Lho, Muksin apa sing tak kae? muksin sing genaniku kok ngono. Oh, dicontoni lagu-lagune Roma Irama sing apik-apik apa Sing ngono. sesuai dengan karakter. Jare suaramu apik kaya Roma Irama. Nek suwantene Mas Komet niku jos. Alhamdulillah. Apik. Nggih. Raine ku lho aku sing gumun. Modele kaya Kopo Dragon lho. Pertama nguasne aku ya pancen lho raine kok ngono. Nek suwe-suwe Akhire apik. mutah. Iya. Padha. Nek lagu Roma Irama Ah, sing untuk pernikahan apa enek ora? Nggih no. Oh, apa? Masih madepe ngriko. Masih madhepe mriki
Terus oh iya. Niki masih madhep rene. Heeh. Mbake madhep kula. Iki sing Yo madhep rene. Enggak oleh. Wekku iki. Madhep tok. Nganten nyari angel kudune to. Anu. Wekku iki aja. Lah iya masih kan madhepe mriki. Ya. Mbake madhepe aku. Yo ora yo madhepe ngantene kok yo. Mbake lho bingsul kaya bojoku bingsul tok. Ngarepe 15 apa piro ngono. kae merongos nek kuwi. Malah ngenyek merongos. Agustusane lomba apa panjat pinang nomor 1 ya. Kok iso? Atore urat urut ra munggah. Bojoku lho mak cetok munggah. Kuwi bojomu plato. Kuwi cetok. Ah iki tembang sing mawa pitutur. Nggih. Roma Irama apa? Ayo. Setiap keindahan Mas. yang madhepe mriki. tampak oleh mata. Sampean pegang tangan Mbak. Terus Mbaknya pegang tangan saya dong. Alah. Hanya istri saleha perhiasan terindah. Langsung masih dilanjut. Ora. Iku lagu liyane nek ora liyane kuwi. Napa? Selain untuk istri solehah enek ora? Ojo kuwi met. Lagu liyane kuwi. Kayak mangku purel lho apik. Lagu kanggo nganten nek mangku purel. Lah kowe nganten manyar ya terus ngono ae no. Sing mawa pitutur mawa anu ngono lho. Liyane solehah. Liyane apa? Ada dirayu lah. Iya. Pakai lagu. Apa, Mari ngriko. Hitamnya arang. Moh aku lapor lanange mbok gandrung ki piye ta? Contoh. Walah contoh. Hitamnya arang. Tak sehitam rambutmu. Mbak Putri wis mulai guyu. Biasanya wong seneng guyu metengan. Hei. Meteng ora apa-apa to wis nek bojone. Mbak Putri ki anu guyu ki mergo seneng bengi ki ya malam-malam bahagia. Sik to, sik ngene sewu sakjane nyanyi niki mungkin lagune request tetep kula turuti. Iya. Nek masalah niki wau, jenengan pengen ganda putra kalih to? Nek saged kula pengen ae sanjang kali Pak Kangko. Apa? Minim nek saged 3, Mas. Duh, sapa sing ngomong? Lho. Duwe anak iki kudu minim 3. Nggih ta, Pak nggih? Bener. Aku we papat kok. Lho, malah lu Jenengan pinten? Papat. Sampean? Aku 3. Loro. Terus gunane apa kok duwe anak telu? Ada tujuannya, Pak. Tujuannya apa? Sing kan 3, sing loro niku dipinterke sekolah kedua ben dadi pegawe wong sukses kabeh. Terus sing siji? Digoblokne, Pak. Lho piye? Sik. Anu. Iki jenenge anak wong tuwa ora adil no ning anak. Lho, mboten niku pun melalui riset dan penelitian. Dasare apa kok sing sitok digoblokne? Ngeten ya Pak, orang tua namanya bapak ibu niku saya usiane tambah saya tua Pak. Heeh. Nggih to, nek saya tua mlakune ya ora cetha, nyun sewu nek jenenge wong tua niku mripat mboten awas dan lain sebagainya. Fungsine sing digoblokne niku nggih sing ngancani awake dhewe nek pas tuwa. Nek pinter kabeh niku dados tiyang dados pegawe kabeh, madoh apa omah kabeh ra ono sing ngopeni awake dhewe. Niku asli lho, Pak. Berarti sing loro dipinterno, Sing siji digoblokne. titip kondi met. Kowe bener. Tadi lek sing siji ning Jakarta, siji ning Surabaya, siji ning Malang ngono ning omah ra nek kancane ya. Lah nggih tinguk wong tuwa mesakne. Berarti kudu enak sing digoblokne siji. Siji. Saiki dulurmu enek pira? 3, Pak. Sing ning omah sapa? Kula. Sing goblok kowe berarti. Aku yo lagi sadar. Oh, kuwi berarti ngendo awakmu dhewe to iki. Berarti aku jadi goblok nek. Layak aku krasa. Karo bapakmu. Mara tuwaku ya sering ngomong, "Kowe kok goblok to Leno?" Maratuamu. Berarti bener. Bener. Kula sing Kowe digoblok. kok malah bangga iki rumahnya. Berarti kan ada contoh yang jelas ngono. Lho ya, niki lho contone Nah, niki goblok. kula niki penting. Nah. Dadi minimal 3 nggih, Pak nggih. Wis pokoke plek plentu. Plek plantung. Ayo. Niki ditampilke bintang tamune nggih, Pak. Iya. Anu ada. Lelaki mang wis sida apa ora? Ojo. Ora Besok sida. nak ditanggap Pak Lurah ya ora. Oh iya. Nek sida rencana ki nanggap tip tok kowe. Gantian sampean. Yarno, nah aku kulino. Oke, disiarno. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu. Iso Ibu. Aku mau nih piye ta? Bapak Ibu.
salah kata jenenge. Boten sios didoni. Bapak Ibu, kita panggil salah satu bintang tamu dari anu kondi Met. Hah? Kondi. Wis karepmu lah. Kok alah sebuah kondi. Kita sambut ada. Kayak kok ngayo Jakarta. Mbak Elisa toh? Nggih. Nah, kok ngayo. Oh, iki Mbak Elisa to. Oh, mbok sing nek nyiarke mbok Lah, dadi lah, MC kula- mbok sing teton. Lah kula kinten nek mara tuane komet to Ora. Contohe kaya tem anu dalange manten sore mau hebat. Nah, Dumateng tamu undangan Kakus Sumamono Putri. Kakus Oh, piye. Sing bener Kakung kok kakus. kakung kok. lah ya Kakung Sumamono Putri saking kecepatan dari Kakus. Kakus. Antawisipun sekitar setengah sedoyo. Saking gredeke. Dumateng para tamu undangan Ya. ingkang kula hormati, sapunika wonten bintang tamu saking Ngayuti Jakarta. Alah, Delongkas wis pindah. Pun pindah, pun boten usah ditampilke nggih. Pindah Dinegoro. Pindah Bojonegoro. Ada Mbak Elisa. Pindah ki nak situ tak rabi lho. Kowe iki sida ngemse ora tonyo lambimu engko malah. Wong ki nyiarno kok malah mbok omongin. Iya ya, Mbak Octavia. Oke. Sinten? Elisa. Elisa kok Octavia. Elisa. Monggo sesarengan boten usah tepuk tangan nggih menika wonten Mbak Elisa. Elisa. Yo. Selamat malam Mbak Elisa. Ya, sudah samapta. Gimana? Aku disuruh apa? Yo iki jane lampir apa jane bintang tamu to? Piye arep njaluk apa? Karepmu piye? Met Sopo jenemu? Aku rung tepung. tepang kok tepung. Tepung bener iki to. Tepang kok tepung. Tepung terigu. Oke, Mbak Elisa. Iya, Cak. Nah, larang ngono omongan kok iso ora karo. Niki wau saking wingking apa saking ngajeng? Saking ngajengan. ngajeng kok. Ngajengan mriko terus mriki mingkah. Oh, Saking iya. ngajengan. Nggih, wonten Ki ngajengan. cecok ora to, Met? Gak. Wah, aku yo ora cecok kok. Tapi kan tahu ngalami. oh ngalami ngene iki. Saking ngajeng lho. Nggih, menika wonten pamundutan saking Mas Mas Manten, Mbak Ya, Manten ya. ingkang sampun mriki diaturi Nggih, napa. selamat ya Mas Mbak. Iya. Mas Femas saha Mbak Putri. Iya, Mas Femas dan Mbak Putri. Ada pamundutan lagu apa? Anu kalau tidak anu itu kan kadang pecodot kan. Kating pecotot apa? Bahasa Indonesia saja mungkin lebih paham. Ya pakai bahasa Indonesia aja. Biar saya ngeluh ya. Nah, Itu loh. Ya Jadi- aja iki wayangan iki wayang Jawa ya nggowo. Nah ini perlu diluruskan. Kenapa? Karena ini termasuk bengkong. Nah, sing ndi ta? suatu pementasan itu jangan ini melihat wayang atau bagaimana, tapi komunikatif. Artinya dapat dipahami oleh banyak Semua. orang. Oh. Gitu loh. Jadi Mas Yantan ini terbiasa bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Oh, iya. Kalau iya. Mbak Nyaman dan bahasa Arab, biasa pakai bahasa Arab. Bahasa Arab aja Mbak Elisa, Ah. bahasa Arab. Aku enggak belum pernah ke Oh, Arab. perlu Jadi, belajar dengan saya. Mbak ajarin aku piye ajarin. asli dari Selamat Arab. pagi, Selamat pagi apa? Ba'dal subuh. Pinter. Mbak Mbak, selamat siang. Ba'dal duhur. Oh iya. Selamat sore. Ba'dal asar. Engko nek umpama bengi ora, sore ora. Wah, ba'dal nopo mawon. Karena bakal isak ora. Ya bancane gitu. Lah iya. Maka makanya kersane mantuk. Enggak. Mantuk. Napa? Mantuk piye iki arep nyanyi kok sing dangdut napa campur sari ngoten. Campur sari. Dangdut napa campur sarean? Yang nges. Lah iya, campur sarean apa dangdut? Sarean sih. Oh, nggih. Sari. Oh iya sarian. Sarian apa sari to? Lale lale la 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 niku napa? Oh alah, judulnya tali kotang Mas. Ngenyek. Liyane. Nyapa to? Sing tak warahno ke lho. Sing gitu. Yo ngono kae. Oh iya. Mangan gedang campur codot. Semantuk piring. Nggih. Oh ya, gitu. Napa? Sinarengan. Bapake wau Pak Haji Wiono ngersake gerikis. Oh iya, gerige sinarengan bisa. Apa? Bisa ya, Mbak, ya? Satu hati sampai mati. Oh ini mau nyanyi Duet. satu hati sampai mati. Duet.
Oh, enggak nyanyi, mau joget aja. Oh, mau Ya, joget. enggak apa-apa. Ya. Gak nyanyi, Enggak. bayar. Loh, piye tau iki sing Ya nangkap jangan kene kok. dar-der-dor toh. Arep bayar piye. Yo, lagune sedane apa Cak Komen? Manut Mbak Elisa. Oh iya, apa Mbak Sa? Sing duet niku lho, Pak. Apa Sa? Tadi Katrisna Sejati. Ah. Sias niki Kalau mboten. request dari manten satu hati sampai mati. Ah. Ya. Tapi kalau satu hati sampai mati aku minta sinden buat temen. Membantu. Oh siap, bisa. Moga Mbak Berejes Sinden juga satu oke. untuk membantu dongo. Ya. Sapa sing apa? Satu hati sampai mati. Bantu nyanyi. Ya. Kok donga. Wanda apa Nda? Mbak Mbak Tati Wiwi Sing apa atau sih Mbak Wiwi? malah pada online. Anu, satu Ayo hati Wiwi, sampai ayo Wiwi mati. apa? Yo apa apa Wiwi. Yo, coba, yo. makasih. Wah, suaranya Mbak Putri bagus ya. Suarane Malu-malu Mbak, suaranya apa nyanyi? bagus. Apa nyanyi? Nyanyi. Ah, masa? Loh, nyanyi Ora sampe nek ketok. gak percaya jajalan to. Hanyalah dirimu. Karo kene. Kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, Luar biasa. setia tak terganti. Oke, tepuk tangan. Tapi yo pinter tenan. Cantik tuh malu-malu gitu. Malu. Suaranya bagus. Gak iso nyanyi. Iso. Silanan gak iso. Ora apa-apa to ngono kok iso. Sing wedok sing iso nyanyi, sing lanang ora iso ya lumrah. Sing lanang ora iso nyanyi ora apa-apa, ning Nah. sing penting iso nyukupi butuhe bojo. Lah kowe nek lanang iki pinter nyanyi, ya mau nyanyi turun dalan nggo gitar, ning prapatan nggo gitar, maras do mergawe kok iso. Yo, nek ning dalan karaoke. Lho, mosok karaoke ning dalan? Iya iya. Ya ora mungkin ngerum ya pet ya. Gak wis ganti ragat kok. Wis kek entek kabeh to ya. Tek. Oh, alah. Sampun, Ampun. Mas Manten, Mbak Pripun, Manten. Mas? Capek banget lho iki. Mas Iya, Bima. capek sekali Capek loh. sekali. Pokoknya semoga berjodoh selamanya. Amin, Dan amin, sudah amin. diberikan keturunan untuk anak. Nggih, Mas Kanten, Pak Kanten matur nuwun nggih. Nggih, monggo. Terima kasih. Wah, pasangan yang luar biasa ideal. Sing lanang yo gede dhuwur ganteng. Nggih, nggih. Ganteng. Sing wedok yo cantik. Nggih. Heeh. Jajal nek pomo Elisa dadi manten karo karo komet ngono jejer. Alah ya ora waduh blas. Nek kula jujur mawon Hah? aja, Pak. Lah ngopo? Wah, padha karo nyawisi tangga. Nek bojomu kok Elisa to? Nggih. Bojo ayu kuwi Heeh. upama sampean kan yes ngene iki. Iya, iya. Yes ngene iki lah. Alah, apa emang aku elek nek to. Aku ora mentolo. Gak apa-apa aku loh. Ya wis elek ngono. Upama kowe elek. Krik. Ibu lho jere ora nesu. Ya ora apa-apa ora apa. Upama sampean elek. Elek. Terus di bojo ayu. Lah ya aku mau Nek mau sebabe apa? padha karo nyepaki tanggaku, malah senengen kami tuwa. Hubungane apa ambek kami Lah, tuh? aku nyun sewu lho, tanggapan saulan muput iki gak nek gange belas. Duh, saulan muput iki gak enek blas. Piye to lah aku nak belas gak tau nang omah, kene dipangan wong piye? Ya ora apa-apa wong Wong ora usah ayu-ayu nemen bojoku sing omah ku lho. Ngantos sakniki kula cek bingung. kok bingung. Lah wajahku koyo ngene, anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng ngono. Berarti Tak angen-angen. Bojomu ayu, Heeh. kowe yo elek. Elek. Duwe anak loro. Iya salah maneh. Bodoh bantene. Adik kaya bodoh. Lah anakku loro kok iso ganteng-ganteng. Sebabe kuwi piye to, Met? Gak ro, tapi tak angen-angen Eh. samping kiwa tengen omahku kan sing lanang ganteng-ganteng. Gandeng, mosok turunane kuwi. Lah mbuh aku wis tak pikir. Ya sabar ora apa-apa jenenge Sabar piye? sedekah rasa, Met. Ya. Waduh, sedekah rasa ibu. Ora apa-apa, ora ngrasakno tapi tanggamu kan mandum ngono lho maksude. Omongan ju. Lah iya omonganku ya ngono kuwi kok. Ini ada permintaan mudang kuning. Nggih. Sapa iki ora diparingi jeneng, heeh iki maringi harta uga nangis sak jroning ati. Nah, Ya. sing diparingi apa Mbak Elisa? Pak Kasih juga minta atau gerigis ya tadi ada. Nggih, Ah. dereng katuran kalau wau gege. Gerges. Nggih. Ya, oke. Manut. Piyambakan apa kalih? Ya, dikancani sinden, ayo, kancani sinden. Mayang, ayo yang. Nah, yo. Di kancani siji-siji mesakne lek Mbak Elisa kon ijen. Nah, ya sini yang. Oh, ini sindennya Ah. cantik-cantik, suara Ini bagus-bagus yang, kok. ayo yang. Nah, Nah, gitu loh. nah, iki.
Iya Cik, gadis Mbak anu Mas Komet. Niki Mayang gadis Dokoro ya 6 tahun yang lalu lah. Jadi kok 6 tahun yang kuwi lalu. jenenge ya second. Ya seneng aku. Yo ora apa-apa ning omah yo second e lho. Entuk ning kene second ora apa-apa to. Ya, nomah tak ijolno iki ngene-ngene iki teluru wae. Iya no, wong gedene yo rong iki kok Telu no. Wah 3 kilan ngene to. Oh iya. Niki wonten pemundutan. Ah, Tuan rumah. Dari Pak Kaki ya. Rikis. Mayang bisa ya. Insyaallah. iki ya ndedonga Mas Komet. Nggih. Iki cak pecil sing nggone tanggapan iki lagi lara ning rumah sakit. Oh gitu. Ah. Nggih. No, kancamu biasanya dudu iki to? Nggih. Lah nyandi kancamu? Nggih, anu Lara. boten kok iso kok lara. Wonten anu tugas dinas. Oh, dikasihna. Nggih, siap. Jadi Biasane karo cak dodok sing lemu sing Lemu. raine gajih tok eta. Gaji. Nggih, nek manten lemu. wis dipesen tukang soto nggonanmu ya. Ah, berhalangan mula pelawak karo pelawak iki kudu iso gathuk terus, gandeng terus ya to. Nggih. Dijaga kewarasane, Nggih. dijaga kesehatane, nggih. Nggih, Sehat ya waras Bapak. katanya, Pak. Eh? Sehat ya waras. Lah ya sehat waras. Nggih, nek sehat belum tentu waras kok. Kok iso? Lah nggih to. Sehat kok orang tentu waras. Lho, enek wong gendeng kae. Iya. Kae sehat. Ning Tapi- ora waras to. Oh iya Ya iya. iya, apa enek wong gendeng kok terus flu ngono, terus periksa ngono. Ora enek ya. Ora enek. Berarti mulane Jadi jadi nek- wong gendeng ae lho, Mas. Penak. Ah ngono. Iya. Pak Haji Wiono sampun. Aku ki nganti gumun to anu met kok. Pripun? Wong wedok-wedoke mesti aku angger delok ya. Nggih. Ah, gimana? Angger ngene kok ilate dadak di. Ngene iki ngopo lho jane? Niku asline kan Ngopo boleh lho, berat. ilate saya opa mayang barang ini. Ngene iki ngopo lho? Nggih, kula dhewe gumun. Padahal kula nek masalah ilat boten kenekan lho. Wah. Nggih. Piye kok ora kena? Mbuh rasane iki terus nunjuk lho. Berarti sinden-sinden iki angger pas ki mau. Pokoke sampe metu latene aku pikiranku teko ndi piar ngono. Kuwi asli. Ngene Mbah iki. aku dhewe mbah para wong lanang-lanang. Mulai bojoku kan ketok anu melet tidak tabuk pok. Berarti angger bojomu melet, Tak tabuk. pateni ae bojomu. Ojo enak. Bojo Wong melet. benda sandunya sing gelem ya mung sitok-tok ya. Lah Mas. nggih. Ya kuwi sing gemati ya kuwi bojomu. Ora kemati ya kuwi. urung sadar. Lah iya kuwi sadar. jane iki diilhami dari mana ngono lho aku ora paham. Ya nggih. Pamundutan di Ah. anu kalau wau podang kuning. Nggih, kalian niki wau kula takokne wong-wong aku ora ngerti. Nangis sajroning ati kuwi lagu sing endi? Jebule iki anu kuwi lho, ninggal kantres. Nggih. Nangis sajroning atiku. Lagu sing endi ya? Nalika sliramu ninggal Nggih niku. ora apal ngono kok. Ya jelas. Ah, cek ana Bu Dwi, Mbak Putri, terus sama jenenge kuwi Wanda karo Mbak Ukfa Lica. Komplit. Oke. Komplit. Dik Dwi mawon. Eh? Anu Bu Dwi. Iso dik nyeluk bojoku Sing iso dik lho. Anu badhe nyeluk dik niki kula konangan we, konangan we. Pak. Upama iki wis bojomu kabeh no piye? Alah kok. Upama ya ta. Upama. Niki. Heeh, iki lho. Bojomu kabeh no pitu iki piye? Upama. Nggih, kalih kantor ngatur mawon, Ngatur piye? ngatur jadwal penting no. Ngatur jadwal piye? Ah, nggih mungkin capek nak mboten diatur pamane niki Ah, Bu Dwi. Senin kali ini Senin. Oh, loro Senin. Nggih no. Ah, ya. Terus sing loro kene. Niki Selasa, Rabu, Kamis. Duh. Jenenge Radil. Apa to, Pak? Wong Senene loro. Lah nyapa umpama dari bojoku kok. Iki Senin aku nang loro kene. Loro ki. Sing Sing Selasa, Rabu kene ya. Ah, Selasa Rabu, Wanda. akeh kene. Ah, terus sebelah Okva. Kamis, Heeh. Jumat, Kamis wong loro. Mes loro. Mes wong Nggih. loro. Ya. Ngatasi kula. Ah, terus bar kuwi wiwi. Kamis, Jumat loro niki. Elisa, kali Oh, Elisa karo Wiwi Nggih, Jumat. Setu. Setu. Setu apa Jumat? Setu jalan-jalan Pak biasanya kula. Setu Minggu kula weekend. Jadi yalah Ya sing sitoke sing pojokan ki urung lho. Iki loro ki Senin. kersane di Bathuk Nyambik. Nek kula sing Radil. Jenenge dak siyo. lah wong umpama ya milih sing apik sisan to. Ayo mbok yo Ah. iki era kitang tanggal abang kuwi ya dienggo ngono lho. Tinggu apa? Apa ya montret kabeh kaya. Lho, maksudnya iki pas tanggal abang sampean libur Oh, ngantor lah. iki dienggo ngono lho maksudku. Moh aku sing duwe kok. Bu.
Ora apa-apa ngene iki malah saya tuwa ki penak. Upama santen ku saya kuwentel kentel ngono upama santen. Wira santen. Lah iya. Ayo Bu Tuwi, Mbak Putri, Wanda karo Okpa Lisa. Ayo, papat. Tinggal kenangan. Ninggal katresnan kok kenangan. Ninggal katresnan. Ning garap musik gamelane gen ngetut kowe. Oh, ngono. Ya. Yang apa? Satu lagi ya. Atur kanca-kanca Mas Joko Kedung Malang yang ada di Kediri, terima kasih go menyimak. Oh, ngono. Go Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta, tasih monitor Mbah Nuwun. Anu mriki mawon nak kali niki anjlok mboten apa-apa nggih. Loro bukan anjlok diane liwat tangga. Nah, iki tasih eman-eman kula nak anjlok kula onder cilik anu kaya. Enggak. Sing loro wis duwe anak, sing loro jek gadis. Nggih. Wis titane sing loro sing gadis sing ndi? Sing gadis jelas niki to, Pak. Mas yo kalih merem nggih tetep ngertos to. Sing rene iki. Loro. Iki lho sing gadis. Loro iki jelas. Komburi padha iki gadis. SMA. Biyen. SMA 20 tahun kepungkur. SMA lulus wis impur. Ya iki Mbak Okpa karo Mbak Wanda iki masih sendiri. Masih sendiri. Tungak-tungane mbong ndang entuk jodoh ya anet. Amin. Ora bakal ampuh jodone. Nah iya. Sing pundi wau, sing pundi? Sing 1 2 itu lho. Sing penting Mbak sinten? Wanda. Okpa kali Mbak Wanda. Golek bojo pisan kanggo selawase. Aja kaya sing kono-kono ya. Dadi pisan kanggo selawase. Nek iso ki dipikir tenanan mergo nang donya iki nek iso diusahno pisan. Ya, dipikir tenanan. Nek iso milih aja adoh dagelan. Mergo wong duwe bojo dagelan ki padha karo duwe slep 7 nggon sawah 3 nggih. Alah nyatane dhek ora gablek popo. Lah tanggapan pas sepi. Iya. Ngomong ae ngono kok. Ayo, terima kasih. Engko iso gabung kalawan Mbak Elisa meneh ning Wanci gara-gara. Oh, ngono. Iki wis jam 1 punjul. Kepruk sik no. Ya, Tawon kuwi ana entupe, lakon kuwi ana tutuke, jumbuh. Lawan menawi dados karsanipun menjane Bapak Haji Muhammad Piyono so Ibu Hajah Lilik. Ya. Nyuwun lakon mahyu katentreman ingkang mahanani bakal tentrem lahir batin. Terutama keluarga ingkang mapan wonten ing dalem mriki ya no. Ya. Sawangan mendung mentiyung kaya gawe payung ya.